Maksudnya itu caranya mikir ya, wong materi ini podo, kok enggak jadi tanduran, godongnya rupanya ya beda-beda, rasanya ya beda-beda. Padahal yang diminum air yang sama. Itu rana liya kecuali kudroya Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku kan enggak, semua pelas kok jagung ya rasanya jagung, dempel jagung ya rasanya. Jagung. Jagung, pia-pia itu terpaksa jagung, banyak orang pangeran apa? Nah pangeran enggak, banyune podo, enggak tanduran pirawai. Itu pi, aku mau. Kalau kena nandur opo rasane manis, jagung manis rasane manis. Nandur opo yo kecut. Padahal menghisap atau menghirup atau mengambil air yang sama. Roh kudroya Allah Taala. Cuma icu mengonuli, icu kok Imam Suyuti terus garing opo ikilah zara. Ayah basuti kese garing opo zara. Fataro mengkoningali siroh yang zara. Batal khutroh. Tahu si ijo masalah kelan pamane musfaron yang kekuning. Teo isowai prosesnya ura kuning semak buat delok itu sawangane kuning. Cuma es alu mengkonduli gawe. Maksudnya nggak tentang warai kita warai itu tiwong alim. Buat ini kita nani. Kalau nanti ngaji bahmun itu al khusnul hamidiyah jadi bahmun ini nggak ada nih. Kita warai itu tiwong alim. Quran itu kadang cerita hakikat, kadang cerita fi nazaril aini nabo. Saya nggak tahu. Sampai nak ahli falak matahari ambek rembu ambek bumi gede nih. Di matahari kan kita ijma lah, ijma anak gede. Lah saya ingin matahari akbaru minal ardi kan gak mungkin al-jirmul akbar. Kemudian yalribu fil jirmil ashor. Matahari ku al-jirmul akbar. Kemudian ditutupi ya al-jirmul. Kan gak mungkin. Mosok nyamuk nutupi gajah. Jadi ada gajah delik ditutupi. Aneh lho kira-kira. Lah yang matahari lu gede kok jarimu ditutupi. Bumi. Ya cara kowe ahli atau ditutupi rembulan. Cara kowe ahli astronomi diguyu wong akeh. Wong matahari ku akbaru minal arti kok ditutupi. Arti kok dekaro gajah ditutupi. Nyamuk itu degelan. Nah, ketika matahari terbit, kue kan darani tolak atis samsu. Kok surup kue darani. Jadi ku kadang kue muni ghorabati samsu fi jabali kada. Nah, cara ngaruan jari surup ning gunung Lasem misal. Nah, iku Allah nak ngedikan ku unik. Lafat sing ora hakikat, iku diisnatno ning ru'ya ainika. Mulane hatta idza balagha maghribas samsi wajadaha taghrib mestine nak hakikat redaksine faida hiya ghoriba umpama hakikat redaksine faida hiya ghoriba atau faida hiya taghrib tapi berhubung iku nisbate nisbat ra'yul aini wajadaha taghrib mbok delok ku sawangane surup kok kowe nek aku delok kowe sawangane wong dhuwe sawangane napa bagaimana kaya guyumu kan sawangane wong ayem padahal guyu terapi ben lali. Jadi, ya itu jenisnya sawangan. Ah, sawangan ini pintar gue ya. Gue buat jalan, sawangan ini pintar. Apa mana sih gue? Sawi lah. Quran itu ketika enggak cerita, ketika cerita barang enggak hakikat. Iku disebut fataro. Enggak nak buat bantah. Mau aku di tanduran, nak garing rupanya rakuning. Gue geblek, gue ayat itu. Jadi lafadz itu termasuk mukjizat Quran. Lafadz nak rah hakikat di isnad noning pengalaman masing. Lane gure bantah-bantah. Serah penting enggak? Ben mlebu swarga. Ngene mlebu swarga kowe lagi oleh mengklaim kamu yang paling ben. Modho urung jelas swargane biasa ya napa? Lane bener sosok iku Salman Al Farisi ditundang ya Karim. Enggak jangan panggil saya Karim nanti sudah di surga. Karena aku jadi rencana khataman swarga. Kowe tak undang, kowe anggar teko berarti ahli jannah. Pas khataman ora teko. Wah. Apa? Masyhur. Dawe Salman Al Farisi Mas, in dakhalul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Jadi status sebenarnya setelah kita masuk masuk surga ya fa ana karim, nak masuk neraka fa ana laim. Eling-eling ya, jadi Quran itu titenane ge, nak lafat iku gak makili hakikat, iku disebut roa. Mulane misale perang Badar. Perang Badar itu kan niku ge Mansur. Wong Islam ndelok wong kafir iku sithik. Iku kendel. Ana ono donga sing karo jaduk-jaduk lho Mansur ndelok musuh iku tuwilik. Mok 2 senti lah. Dulu awak itu kebudi, jadi kau awak mencokel cekis. Nah, aku yono dungan ni. Tapi rasa praktek kau menara mandi. Paham ya? Lah, nak dulu kancane dia ke Mansur gua ke. Dari perang Badar gua mana wong Islam. Dulu kancane dia gua gua ke. Dulu musuh gua suwiti je cilik. Lane wa yukol lilu kumfi yunijin. Jadi perang itu supaya situ. It yuri kahum wau fi mana mika kolila. Kalau aro kahum kasiro. Jadi ono yaro nahum mislehim. Rakyat lain, itu ramakili hakikat. Ramakili apa? Jadi, wong delok musuh itu tak wakil. Atau delok musuh itu tak. Jadi, itu anggar gak makili hakikat. Itu ditambahi dalam pandangan mata. Nah, sihir itu mirip keramat. Bedanya nak keramat metu ke wong soleh. Nak sihir metu ke wong rabender. Karena sihir itu ramakili hakikat. Mereka disebut yukhoyyalu ilaihi
min sihirihim annaha tas'a. Dadi ora tas'a tapi yukhayyal apa? Yukhayyal. Ane taharatu Fir'aun yo pinter. Jaluk tampar sing ora kogoni nggih Mansur. Engko tampar sing kok plastik. Tampar kan ana loro, ana sing kok plastik, ana sing kok sabut. Nek kok sabut kelapa yo kakuati yo ketara nak. Yo ora nek kok sabut bocah kagian pidato yo. Kok iku plastik ha. Plastik ku kan menceling. Lah dekne ditantang sihir Mbak Musa, jaluk waktu paling panas saiki cara disihir saiki. Jajal engko. Ya melane mau idukum yaumuz zina wa ayyusharanasu duha. Duha itu sakjane iku jam 10, jam 11. Cuma duha saiki kan setengah 8. Kok nak duha sebagian lama darane khina tarmadul fisol, unta iku wis ngrasa panas. Sakjane tapi sakjane tapi wong fikih kan pokoke anggar tolaati samsu qadra rumkhin wis oleh. Tapi iku duha ke ideal, ideale jam 10 nak kok umumnya yang tengah srengenge ta cepet iku. Cepet mati. Nah, tengah srengenge. Tengah srengenge langsung mati, Mas. Ya, jadi nak songko plastik ha, ya dikai air zabek semacam air raksasa kan ditekuk Mas. Ditekuk sak kuat-kuate. Ketika muni sihir dimulai dicol, kan menggeliat. Wong deloke kok ado wong kono stadion. Jadi ku sakala-kalan to, tawarai sihir ha. Dek kok malah kok sabut, kok sabut yo ketara gak menceling. Jadi milih kok plastik ku ben mirip koyo kulite ula. Ya ya, jadi kan tampar kuatah ya Mansur. Tambar kuat di tekuk di pelintir sak tak kuat kuat nah, terus dikai air raksasa yang menceling terus malah ini dia nantang harus ditarik dari itu sing delok rodo aku bareng dituarik diculno kan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas terus fa'au jasafi nafsi khifata Musa itu nabi ku penting nabi ku aslinya yura roh nak iku sihir dia ini malah ini nabi ku syaratin jenar roh pergunin ini roh iku gak wedi. Paham? Jadi kututi, sudah sehati Nabi ku naro Nabi Musa, Nabi rata-rata alugu Nabi raiso data tanggal pidato raiso pokoknya Nabi ada uang yuk ngandani, itu kandani cek bayar, cek orang yuk di kandani tak oleh Nabi kok kurang cuma nasihat wani piro Nabi ku ada uang yuk langsung di kandani tak oleh ngandani uang kok. Jadi Nabi ya komit tabiul mursalin ittabi'u malaysalukum ajron. Kau coba lo mau caya tiku ittabi'u malaysalukum. Wani jadi Nabi atau waras satu lambia ya kuduran jaluk tiket barang dua jono terus untuk tahu Rabu Juni tidak pendari tiketnya di beban nawa. Oh no no ya kau. Nampak lagi orang tak kandani urusan di dia. Kandani tuh. Kau nak dosa aku melok. Berarti salah didik napa? Ayo ayo, dadi iku kan nak kok plastik ya Mansur kan napa? Menceling terus kena rengenge jek ana air raksa. Raksa sanggup ae serupane mengkilat. Bareng ditekuk ngene sak nemen-nemene dicolo kan menggeliat. Lah pas ngeliat itu Nabi Musa nyongkol waduh matekne wong. Iku jenenge fauja safi nafsihi khifatam. Tapi Nabi ku masih pinter lah, lugu lah. Yo tetep ono celah. Isunjen pangeran gawe dunia ku ora kemenangan hak mutlak. Is pangeran gawe dunia ku ora kemenangan hak mutlak. Pergo Saharatu Fir'aun pas ketemu Nabi Musa. Iki sing cerita bambun betenku. Saharatu Fir'aun pas ketemu Musa iku koyo wong Yogja, koyo wong Solo. Kula riyen apa jenengan riyen? Lucu, wong ape tarung kok. Kula riyen apa jenengan riyen? Dan Nabi Musa yo lucu, mun jenengan riyen do. Dadi ono deal wae. Akhirnya terus kono mulai kan. Sajane pas mulai iku bukti nek Nabi Musa nabi ku dekne wedi. Baro kae wedi ku akhire ngomong sing objektif ngerti nek Nabi Musa iku gak dildilan, gak jan. Tapi Firaun gak ngono carane nampa. Bareng tarung kan Nabi Musa kan tenan. Fa'alqa Musa asau fa idza hiya hayatun tasamalan aku mau ngomong. Umpama iku huruf hakikat redaksine fa idza hiya ghoriba kaya fa idza hiya hayatun. Iku dadi ula tenan, atau kate Nabi Musa dadi ula tenan. Ora kok dilihat sebagai ula, tapi pancen ula. Mulane iso mangan pancen ula tenan. Yen tak wari tafsir sih sak pinter dhek, paham ya? Dadi ana taro, ana iya. Anak faidan iku yo tenan. Tapi gue pidato yo ora ngangkat ya ning. Gak kesuk keruwetan. Pidato pokoke sedekah kiai swarga. Keruwetan ya yo. Keruwetan.
Berarti kan Nabi Musa kan apa ulane kan ulo tenan. Entek. Lah ketika tampar udi pangan ilang kan. Saharat Firaun mesti ngerti nek iki rasihir iki. Tenan ali. Akhire iman kan mergo dekne ra tenan di sing tenanan di sing. Tapi Firaun duwe celah. Bareng Saharat Firaun iman, oh jebule kaya ngakali aku. Hakikate kowe iku murite Musa, innahu lakabirukum allazi alamaku sihir. Musa jan ketua bukti nopo lah mau mangga-mangganan. Jadi tak pinter-pinternya Nabi ya udah celah gara-gara model solonan model Jogjana. Ini gara-gara itu. Jadi uang nak apa iman? Yo delak lah ono celah sing. Jadi Fir'aun kan delok apa sampai pertunjukan. Moga jinan riun. Terus mau jinan riun mau. Ima antul kia wa ima anakuna nahnul mulkin. Lu nganti towo kan bukti hormat. Jadi kue kok tak bayari larang-larang jebule. Jebule ku belamu. Nah sementara cara Allah. Ini cara Allah. Ini sendiri tombahmu. Saharatu Fir'aun diparingi iman baru kaya adabe. Wong dek neku pesenane Fir'aun dibayar Fir'aun. Roh Nabi Musa ku hormat. Kau dek ngerti Nabi Musa ku wong bener. Nah baru kaya diadab untuk hidayat. Ini ada Fir'aun enggak? Ya itu diri-dilan. Sekarang tambung kan cara pandang. Bahkan ini loh, malaikat yang tentang kue itu apa ngitung kue ngaji, apa ngitung dari bojo. Kan kita raro cara pandang. Gak kira-kira malaikat itu ngitung kue itu wong ngaji, apa ngitung dari masalah. Oh, raro. Oh, raro. Raiso, raiso. Nyatanya ngindari masalah yo fakta ngaji yo fakta. Misalnya ngaji bukti apa nak ngaji ukurannya faham misal tidak tidak misalnya takut mau bisa ngerang nopo balik nih pocok orang ribet kan jadi aku ketok nak uang ngapai sesat itu Allah hanya dia haya asbab apa haya jadi Fir'aun itu sampai sesat haya asbab lelah koyok nguniku ada busaharati Fir'aun dianggap dil dil dil. Yo wis iki ditok kados sopan jenengan riyik monggo jenengan riyik. Oh jenengan. Kuwi cara kowe sing nyewu mangkel. Pesine tarung tambah mendadak kan bagus ya Mansur. Kan kaget. Iku ora malah jajian. Monggo. Lho sahur to Firaun sing manggakno sik. Qalu imma antul kia. Oh jenengan riyik napa kula riyik. Monggo derek akan mawon. Lah iku misale direkam lucu. Terus Nabi Musa ya wong ape kan ketika wong sopan ya dekne kolabel aku monggo jenengan mau nonton apa-apa. Lu cara kuwi dadi Fir'aun. Mangke kan ya. Mulane bareng akhire menang Musa dianggep iku akal. Padahal cara Allah barokahe adabe Saharatu berarti roh Musa sebagai kekasih Allah sebagai hormat roh itu hormat orang Indonesia itu roh sholat lah roh habib roh kiai kan hormat Indonesia luar biasa preman lah roh kiai nyucup kalau nanti diceritani habib tenggene Pasuruan habib Musin Ali terus nampak tenggene kakaknya yang kupanteng harap kupanteng yang dia itu dibuka bareng dibuka helmnya apa itu gak gitu. Gitu. Jadi dulu saya kok nggak sholat dihormat sing sholat, sing judi dihormat sing ora, sing goblok dihormat sing pinter, aneh jangan orang Indonesia top tenan loh. Wong ora paham ya gue jalan. Wah, etop loh. Orang sholat tuh nembangan masjid, ruan mas. Wah, kok etop Indonesia gue stop. Wah, nawang rata itikaf tak, gue rata nih masjid. Tapi keramik kulo tang masjid gus. Bagaimana lu cek pesan ya Mansur? Engkau keram itu dah kok imaman. Oh, ngomong nyumbang masjid itu pesan kon dadi imaman. Ambek sok pertama. Lah kenapa? Nak buri cara nggak bu? Kau masjid masjid desa kan mau sasok mas. Lah itu nak kami ke dah kok buri? Tuh. Oh, lo ngamal ngarani lo. Ana nak ceritane bapak gak ngono iki jek ana sing luwih seru. Iki ceritane bapak. Kan ana wong sugih Tuban. Iku gelem nyumbang masjid itu nak apa Mas Kap Mas ya. Kodene
Lah iki nembe modasi, kula nate nyumbang modasi rada didadi. Berarti salam kula ngamal ora sida. Amen modasi Mas, denteni puluhan tahun jek. Lah nek kapok. Lah nek gelem nyumbang akeh lah nek wis kap. Mergo langsung investasinya jalan. Wah, utek kene kok ono. Kap kan terus digoni Mas, apa? Nar modasi. Modasi terus kiyane bangkrut ta wis leren. Utawa tamire tukaran biasane ya. Biasanya ada di mergo tamir itu tukaran ya. Tamir tukaran. Lah iki misale investasi fondasi kan wis entek 100 juta mbok sumbang ya Mansur. Jadi ini masjid 10 tahun ke depan. Cara kowe mati saiki kan berarti investasinya kan pandek. Oh. Aku ora jenenge wong iki ora sebut iku dari bapak. Wong sing cerita bab. Iku. Mutekan ngamal wae di. Ribet. Apa bener ya? Jadi akhirnya gara sing sopane saharatu Fir'aun diitung Allah ada buhum ma'a Musa. Yeah. Tapi cara Fir'aun justru iku bukti ana di iku nunjukno wong ku nak trai sesat hayaa asbaba. Jadi ketika Jogjanan Solonan padha sopane iku cara Fir'aun iku di Allah tertarik simpati mergo wong sahara orderane Fir'aun kok ambek kekasihku sopane. Jadi diparingi hidayah. Cara Fir'aun bareng ternyata kalah. Umpanjen innahu la yabirukum alladhi. Oh. Jadi tak warai sihir ha wis roh carane ha. Nah. Jadi kena pin ketok keramat juga sulapan. Jadi orang yang terkenal mubalek ya. Ben maju sithik lho. Eleng-eleng ya. Jadi ana ya ronahum mislehim. Jadi ono rok yal aini ono hakikat. Mulane Imam Suyuti yang gerono fi'lu wah wahid, rungokno fi'lu wah ora wahid. Maksud Allah nglampahi sesuatu kan tunggal. Tak beda ya. Misalnya Allah gawe bumi terus dihancurno. Gawene bumi yo filah dotin menghancurkannya fi. Jadi ndak ada fi'lu sing aksaru min ba'din, ndak ada fi'lu wah sing lebih sulit, ono sing luwih gampang. Tapi gampangane omong rungokno iki rungokno awas kena kliru. Tetap iku ana sing garani gampang. Kaya gawe kuwe ini dianggap gampang. Ora perlu bangir, gak perlu ganteng, gak perlu presisi. Tapi nak gawe Turki kan luwih angel kanggo bangir, presisi. Nek kaya nang gawe bungkuk terus ruwet-ruwet kan sak dadine lah gampangane ra iku. Lagi nak koyo koyo gampang. Nah gawe Turki kan kudu pas oh. Nek kaya kowe kan kadang gawe bangir tapi ndik, kan akhirnya bingung kan. Nah, Allah itu yang ngergani nazarul aini. Mulane ning gone ayat sampean delok ngoning jalalin. Wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu disebut wa huwa ahwanu ala. Sampean delok ning jalalin kok wa huwa ahwanu e bin nazar li ra'yil mukhatab. Bin nazar li mukhatab. Sakjane ketika Allah gawe bumi mbek mengembalikan bumi saat setelah hancur bagi Allah sama. Tapi dalam pandangan kita yang melihat ada tingkat kesu. Nah, tingkat kesulitan yang kita lihat ini dari bahasanya Allah meskipun tidak makili hakikat kok hakikatnya Allah yukun dong ya tapi mulanya setiap ono ngono itu solusinya biya ebin nazar lil mukhotob kata ahwan apa? Paham ya? Ya kayak misalnya gaya wong Turki gawe kue kan mesti cara akhir karena ngelung Turki karena antara nirong ganteng dur disesuaikan ini kan untuk bangir tapi ya nah, kan juga ribet kan digawe dak kudu tuh kan. Malaikat sing gayung Turki kan ya misalnya kan presisi misalnya. Nah, iku cara lahir kan koyo luwe. Angel. Tapi padahal hakikate iku padha kun fae. Koyo gawe nyamuk kan yo angel tenan. Wis cilik diurat. Di alat kelamin, alat kelaminnya diurat. Lho kok gawe alat kelaminnya jarane sik gampang. Tak iki gawe alat kelaminnya nyamuk. Ijek duwe urat, urate duwe ijek bolong. Ijek ana kumane. Kumane ya duwe organ. Kowe iso gawe. Ane cara apa mbayangno kowe iso gawe nyamuk. Mergo cara lahir gawe nyamuk luwih angel timbang gawe gajah. Tapi iku muk bin nazar lil mukhatab. Nah cara Allah iku sama-sama kun. Aku dhisik zaman ngaji ulum tafsir diwarai Mbah Mun dadi ning Quran ana lafat hiya. Faizan berarti makili hakikat ono sing taro yaro nahum iku makili dalam pandangan mata. Kok gini lho guyumu, kok wong ayem guyu kebuan tenan.
Gak ngerti iku guyu terapi napa? Lah ana masalah terus. Kayak ngaji kan ana ngaji thalabul ilmi, ana al-firar minal muskilat napa? Apa firar apa? Firar min jahannam ila. Iki cara Jawa sawangane napa? Eling-eling ya, mulane taro iku ora mesti makili hakikat. Jadi kira usah takom lan maksudi badal khodroh masalan. Beliau masih ngendikan kata napa? Masalan. Nah, kata masalan kene nggo nyiasati engko nang jenis tandurane ora khodroh. Misalnya ana cangkem elek, aku diwet rupane wis kuning, kulite iku wis ana ono wit sing bunga sing dasare warna apa? Daune wis. Amono nah, seti badal khodroh sak usih ijo misale masalan karena ndak semua tanduran kulit iku. Yo yo pinter maksudnya. Ngaji wis mufasir ora pinter. Yang kau nang nak lebok pada. Kalian rusak ya nak ketika mau rusak. Ane musfaron itu songo kata sivel sih maknanya gak kuning. Musfaron itu menuju kenihilan, menuju kekosongan. Mulai di saya angger sekolah, urung ono kelasnya jenis apa? Sifron. Paham ya, jadi musfaron. Tapi kiai kadung terkenal maknanya itu kuning. Padahal nak kuning janggal lombok, nak apa rusak? Iku rak ora lewat proses kuning, mergo rupane barabang terus coklat ya. Nak lombok setan wis pedes iku dadi. Aku lagi seneng iku Mas, mangan lombok setan nak menang ngurangi setan. Sing pedes iki bagaimana sih? Kok nak darani ngono. Enggak sing model saiki sing oren iku lho kok sing jem. Enggak. Nak sing jembleng nak model kuno. Tapi sing rupane kawin merah. Sing oren lho rupane kuwi. Jempleng jorong pedes, Mas, pedes sing setan niku. Apa? Aku paling seneng mangan setan lho, maksud itu. Entek ora. Tak baleni ya, dadi nak ana makna salah iku ya sing salah kiyaine utawa mufasiri. Aja salahe penge. Mergo musfarron ana sing maknane kuning, lha iku resiko. Mulane ben nusuti masalan-masalan umpamane ngene, ora mesti ngono. Mergo kofro iku aja maknane iku net kosong. Non, nol. Mulane dhisik sekolah nak urung apa? Urung ana kelase jenenge apa? Sifir. Paham ya? Tapi sofro juga kadang maknane kuning kaya ning pedet gitu apa? Malaunuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun sofro iku. Sofro manjen kadang maknane kuning, tapi cara aku nak musfarone kene kadang ra kuning menuju kenihilan apa? Menuju kenihilan. Dadi menuju kosong iki menuju entek iku jenenge apa? Musfarone apa? Tapi sing jelas fatarahu jelas mbok delok sawangane ngono. Ya opo yo wong jenenge sawangane ngono ya. Kayak delok kowe lho sawangane wong ayem, apa? Sawangane wong ora wong ayem piye jajal. Lunga ya mbek kancane terus sewang. Teko kopi, baru ngopi ketemu kuancane, tukar-tukaran nomor. Baru ku janji ya, kapan ketemu meneh? Oh, enak era karuan. Tengki ya ini mutola'ah. Lu kenal apa ngaji mutola'ah, orang aku perkara ora iso, seneng kalau untuk ruhe ulama-ulama di sini seneng. Kalau ketemu ngurep-urep pusing, seneng ketemu mati-mati, atau bodoh. Ruwet, ketemu ngurep ruwet, arepe wakeh. Itu galau nak kiaiur bujoni si itu, orang bujoni papa tunggak no Yesus boleh papa turukon kafe dengan buah mungkin. Orang nasi ini tunggak no kalau di toko papa malah golong kiai ni radit toko malah golong. Mungkin tunggak kriminal ngawur, mana dah tahu kiaiur ni malah pelecehan. Dah tahu kiai ni. Terlucunya malah ini kiai Mansur, kiai murid Barwani rototo ngaram no lomba. Yo nama wali murid itu, itu nggak anak lo derek lomba tuh nggak nama menang. Kini gue ngarap lo lomba. Ah seruwet kena. Muni orang sama anak kok kiai sadis. Muni iya lo keyakinan kini gue. Mana gue tuh syukur be fatwa nih baru ani. Al Quran haram lomba. Gue coro oleh gue ketoro goblok ke. Baru kaya di haram lo kan raketoro nak gue. Tapi ralanya kan gak ketoro. Coro lomba tuh nangan. Jadi, awak angan-angan ya, baru kaya di haram nih. Toro halal terus do melok. Lomba, bareng batin ini, boleh watawa sopil hati.
ngarepe wati ini dure gurine gurine bal asri. Iya enak haram gue kadang yo penting bener gak konangan apa karena gue dikonco mas ini kisah nyata konco gue yang musyarah fatul mukmin iya musyarah menang tapi darah di goblok aku wajahnya ya iso cuma jago tawaduk baik jenengan jenengan mau saya ngendikan gue gusofor yang mau ngomong ngono aku ngana yang tei mas dadi kiai anggere ana muskil ana takok nelpon aku Pak jane kula nggih saged kesumak nggih jaga tawaduk tangkle jenengan. Dia jaga tawaduk. Wes tak jawab dhewe mboten mengki tawaduk kula rusak. Iki asline yo goblok tenan wes. Tapi nek nemu aku goblok kok. Joko muruk. Oh tak takoni. Nganti saiki Mas yo mluwe to. Wangker takoki santrine sesek tak takle Gus Bak iku guruku mulai ning sarang iki. Ya ibu ten sakit saja nih, so cuma iki jogo tawaduk. Segala wong lanang nak melarat kan, urip sing kono, ora usah. Panjenengan ape digoboro ora ono modal ya. Banyak kono. Dunya ora penting, menjen ra dipopo kok ora ngono. Oh, nek moduse wong-wong. Ayo melarat detail. Eling-eling ana kata fatarahu ben eling sampeyan ngerti. Napa dadi nek ana wong takok Quran itu iku nang kitab Husnul Hamidiyah jika ada yang tanya, kenapa Quran pakai istilah matahari tenggelam? Padahal hakikatnya matahari itu al-jirmul akbar, bumi itu al-jirmul. Itu jawabannya min haitsu nadzurul aini, dalam pandangan mata. Karena Quran sendiri tidak pernah istilahkan faida hiya ghariba tapi wajadaha taghrub. Dzulqurnain menemukan matahari dilihatnya tenggelam. Jadi orang-orang ngertikan fa'idah ya ghoribah tapi wajadah tapi ini mas wajad tuka tathak wajad tuka tafros aku melihat kue itu seneng tapi orang kok hakikote seneng ya yes, pelampiasan kali waktu habis udah tuh wah tak duduk sama ini wong ngalim sawakan yang ngono ayo coba coba jajal loh gimana ini anak-anak apa anak taronahum yaronahum mislaihim rakyat asing ini kudu ngaji, ini orang ngaji raiso sangat orang iso tenar balik gak ngangkat ya gak ngangkat ya terupetan oh ya itu orang jamnya yang bener 10 menit pertama ya ketuanya segeloyar mas kemudian ngarepi Tuhan wong ayu bener ya segeloyar ya ya jadi berfatarohu batal khadroh no kata apa? Masalah masalah niku ya misalnya ini ya orang kudu makili fakta misfaron hale kekuning-kuningan nak sing faktanya itu yang misalnya segera kuning yang menuju apa? Kekosong cuma itu alu mengkono linggawi sopa wa ta'ala hu tapi dikekhutoman yang ajur-ajur fatatan tegesi ajuran padahal ya ada wet sing jenisnya gak ajur lah itu kan misalnya tadi makili istiqmal makili apa? Istiqmal inna fi dzalika satana ing dalem kono-kono kabeh lati proyek dina ana pepeling taskiran tege sing eling no lilil aga gede wong sing deni akal ya tadzakaruna kang padha eling sawu adab bi apa mu pikir idilalati uta lidalati krana oleh nunjukno kabeh model bakarem ya jarak kabeh mau ala wahdaniyatillah ing atase ijane Allah taala wa qudrat lan kekuasaan Allah apa manana to te wong sarohah wa khatam tenan wis kowe kula ngaji teng mriki Jogja iki pokoke ora usah teko ning kene sing ngau nasi Jogja kene ora usah teko biasa wae. Konang terus semangat sawane heroik ngiroik opo ngedari opo? Biasa mawon. Pokoke ana wa'd ki umati buru'a umnata kalif de nabi saya dan umatku sing takwa terbebas sangga memaksakan kosuwon wis ora usah misale dolan sawane kula keribeten wis. Temune swarga lha gak ribet apa? Jadi kaya rasa gue sewanan, aku ya rabuta sewanan dan suarga kudu ketemu, nak orang ya berarti kaya nerokok engkau nama lah WA saya di surga tapi di atas jenengan kudu jadi rakyat ketemu kemungkinan ini loro video kelas atau rokok ya itu tak pilihan engkau ada ceritanya wali-wali lucu-lucu Abu Yazid Abu Sulami itu neng suarga, ambil pangeran kan pangeran, belok pangeran terus ya sih tak kok pengiran ini cerita wali lho gue rawali ya raro gusti
Jadi jenengan jamin para muhibin kulo sing derek tareka kulo mlebu. Dan iki kok kulo mboten roh. Zid ya Zid, kowe mbu swarga orientasimu roh aku. Mulane kene ngene ya mbek. Anak-anak buahmu senengane mangan udan ning pawon mah. Jadi gak tahu mas kepikiran suan pangeran swarga ya mangan bojo kelon mangan dadi akan bu swarga bleng gak golek pangeran gak golek sing duwe apa yo kaco wae kok ora melu duwe swarga mbok bleng yo yo ana wong swarga yo kok kowe menoh yo ngono suwi melarat yo lara mas lara yo di bojo elek lara yo loro hal di putih. Aduh. Yang lucu itu nak ditakoki. Nah iki hadis sahih. Nah sing terusane crito iki hadis sahih. Mau kan crito wali. Iki critane hadis sahih. Bareng ana pengumuman sing jenis iki, jenis kowe iki bukan. Ayo kumpul digali pangeran. Iki hadis sahih nah iki. Nang ketemu pangeran, iki jaluk apa meneh? Gak iso jaluk. Kurang apa lagi ya Allah? Kita sudah gini-gini di babon wakil, wae crito wae. Terus pangeran diumumno kowe gak njaluk nejek ana sing kurang. Pangeran sing marahi. Al yauma ukhillu lakum ridwani fala asfatu alaikum badatan. Saiki tak maklumatno kowe tak ridan, kira bakal metu. Lagi sumunang. Wah niki penting. Dadi mau ora. Diwarahi be pangeran. Sampai ora, mergo metu kobleng langsung golek mau. Nek kok mikir, sing duwe iki sapa? Ribet itu sangking mulanya bener kue supaya ngwaji menteng ngopi rokok mestinya kan tersis kok gak faham dal gue kitab sak boto-boto tapi misalnya kayak ngono tersiksa serausah-rausah model awam ya apa kobleng langsung golek widadari semuangan-mangan sampai gak mikir semuanya apa afaman ono tote wong saroka kang jebarno sof Allah Allah sodroh. Kanjeng Nabi malah luwe dasat meneh. Jadi wong mlebu swarga mlebu kabeh, Nabi ulul azmi mlebu kabeh. Kursi yang kosong kursine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyhur niku ning hadis-hadis syafaat. Terus padahal ning kursi papan atas kan kabeh Nabi ulul azmi. Yang enggak ada hanya Nabi Muhammad. Masyhur terus tanya, "Mana Muhammad?" "Saya ndak akan masuk surga kecuali bareng umat kula." Terus ana maqamus maqamus afaman ana ta uta wong sar afaman ana ta uta wong saroha kang jebarno sapa Allah sadrawu ing dadane man manane atine man dijebaro lil Islam maring Islam patata mongko entuk petunjuk sapa man fa mongko teman iku ala nurin ing atase nur mir rabbi sanging pangerane pan ae kaman tubi ala qalbi dadi mergo butuh muadil muadil pemban masa wong sing memahami Islam tu legawa memahami Islam tu nyaman kemudian sama dengan orang sing tubi ala qalbi wong sing dicap atine ra gelem Islam. Contoh gampang ya tentu, sampean misalnya, ikut ngono tenan, apa yang di parek pangeran. Orang mukmin umumnya orang mukmin malam itu tidak zina, itu tenangnya itu ngalahkan yang malam itu sedang. Iku wis wong soleh tenang. Wong dekne kurantuk kenikmatan dunia, tapi alhamdulillah bengiki selamat songko. Iku ambek sing zina, iku ramas di luwe tenang. Iku berarti dekne wis insaro khalil Islam, dekne bangga sebagai pelaku Islam yang sejati, iku tarkus. Zina. Tapi nanti ini Islam pas-pasan malah ngene. Ngomong kenikmatan aku ora entuk popo gara-gara Islam ribet opo ora. Lah iki berarti urung saroka, urung legowo, nglakoni Islam urung rego. Jadi ukuran Islam tenan iso. Soale bengi iku ana tontonan sing rada erotik misalnya rada. Wabe wong ndelok seneng ku alhamdulillah gak seneng. Masih opo ngempet lah. Aku berarti insirahus sedri pitarkil apa? Masih. Wabil kancamu korupsi, duwe wakil do seneng kowe, duwe sidi alhamdulillah gak. Ora kok malah, wah sementara tiga ini. Lah iku berarti rong insirahus. Paham, jadi ukuran insirahus satriku gampang, kowe wis nyaman dengan Islam. Dengan kebes. Ibu-ibu, ini lu kamu ngiki, iya. Nah, gremeng rapopo, duwe ra cukup. Satu ketika dewe di era dewe. Ya jadi pokoknya walhasil ukuran wong wis Islam tenan. Ku nak wis farah bito atelingen kan apa farah? Itu disebut kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrah. Kudu seneng. Ane
kan Kanjeng Nabi angger susah iku lebu metu ngenteni Bilal. Ketika Bilal notok ya Rasulullah as-shalat semene apa arifna ya Bilal apa? Dadi arifna aku paringi seneng Bilal mergo salat suweneng so, Kanjeng Nabi kabeh. Kaya Habib-habib sing alim dhisik tak derane ihya iku rauhah napa? Yo istirahate pas ngaji ihya, pas ngaji. Darane rauhah-rauhah iku kenyamanan. Rahat. Ya kudune kok kangkang kok kowe wis bener. Ngwaji guyu. Iki rauhah tenan jauh dari istri ya. Jadi roh kayu mana ini nyaman, sang kata roh melane suwargo itu yang enggak tergambarkan farohu. Jadi rauhah istirahat roh itu maknanya sama. Pokoknya pola hidup nyaman tambah gangguan wong Arab nanti ada rauhah. Melane sore ya daerah ini rauhah, mergo wektu sing wis nyaman. Ane Habib-habib itu seneng ngaji nanti ada ngaji. Lelah ngoten, nggak iso turu ya sinau. Tapi sinau kula niku terus seneng terus kadang ya ora iso turu kadang tapi yang jelas iso seneng. Lagi sinau marah ora iso turu. Maknane opo yo? Eh malah ngelu ya. Ya iku yo bener iku. Ya dadi butuh muadil lho, butuh penting. Nah, afaman sarohawa kan belum ada muadil. Mosok wong sing sarohawa kaman. Kaya dene wong tubi akan dicap sapa man ala kalbi. Maksudnya dicap negatif. Dalam nunjukna ala hada ing atase ikilah muadil pembanding apa fawailul lil qasiyati qulubu fawailun mongko celaka kalimatu azab utawa kalu kalimat siksa lil qasiyati gedung sing atase apa qulubu matine wong akeh min zikrillah saking eling Allah nek nemen wong kok lali Allah angko bulil Quran tegese saking nampa Quran iki berarti Imam Suyuti lah pula eling Allah tapi ora halal haram dadi mana eling Allah ya eling Quran ana eling Allah tok muni Allah jebule ora roh halal haram kan ada kan wiridan telanjang muni Allah ya wong Allah ngelarang telanjang kok wiridan muni Allah mbek ya melani bener Imam Suyuti ming zikrillah iku ya kudu angko bulil Quran ben roh halal ala halal haram lan eling Allah wong kafir lah ya eling Allah masyhur kan wong kafir eling Allah sampe nyembah berhala alasane mana abuduhum illa liqarribuna ila wahi Ilfa cari sopong kafir eling Allah eling Allah cuma dengan cara pandang yang salah. Nanti mereka diterangno apa eling Allah itu angko bulil Quran. Lain agar dzikir ida utliqa fil Quran itu maknane Quran. Wa inna nahnu nazzal nadzikro ayil Quran wa inna lahu. Karena eling Allah tok rano apa rano ilmu. Nah itu juga kasus-kasus aliran-aliran sesat. Itu mulai Nabi Adam sampai saiki polanya sama masing didol juga. Allah napa? Tapi dia dengan cara pandang yang salah. Sering setan nganti koyo ngono iku yo. Alasane wedi Allah. Ana sange wedine Allah dek ning pun roko dhekane ora wani. Kudu ana kanjane wis golek iku. Yo tenan. Ora ana wedi pangeran koyo setan ra ana. Pasyurkan sama delok ning desa sing iku lho. Falam mataro atil fiatani nakaso ala akibaqala inni bari umminkum inni ara ma la tarawna inni akum. Dadi kan menawa wedi Allah iku jangan-jangan koyo setan yang makom sing ngene ku lho kan setan itu ngerti Mas bareng malaikat do teko kabeh wis aku ora melok-melok ini mingkum ini bari mingkum ini aro ya ayat itu kan ping pindho Mas ya falam taro atil fi'atan nakaso ala aki qala ini bari mingkum ini aro mala tarona ini akhafu setan yang muni ini akhafu tapi dekne nganggo cara yang salah. Oh, dia ini berhubung wedi Allah. Tuhan Allah dia ini rawani. Mana dalam hal ini, wong jamaah aku lalu balik ngomong tentang santri. Makanya santri kata sing seneng jamaah aku lalu ngomong. Wes tuan bangun diri ini rawani, tuan Allah. Jamaah cara aku filosofinya jelas. Tidak melihatnya ini kewani madep Allah. Dewi. Jadi jamaah saya anggap aja madep Allah bareng bareng. Dan rapati wedi. Nah setan ngagem rokok wedi. Kepinginnya bareng bareng. Nah, enggak ono kancane lah. Mereka juga mampu rokok. Kayak enak, kayak enak. Saya ngadil lagu. Batu dia setan. Kalau ngomong Quran pun rokok ke dunia, orang pantas. Pengapal Quran itu orang pun rokok. Ini masalahnya sebenarnya dites. Tes nak Quran yang gak berkenan itu diambil kan ada masnya hadis. Jadi nak asal gue cek gawa Quran, mesti disafati Quran. Maksudnya nak Quran yang gak berkenan itu dirof usik. Hilangis. Ane babe ulama ndonga ketika suwan Allah wis hafal Quran. Masalahnya nak sekali Allah gak berkenan itu di dapat.
Angkon maca tabarokal lagi wis mulet ta sapa? Lil qasiyati kedhi wong sing atos wa kulubu ming zikrillah e an qabulil Quran saking eling Quran utawa saking nomo Quran. Ulaika wong kafir ora eling apa bisa mendelokne cerita-cerita. Wong kafir zaman sedurunge didandani Kanjeng Nabi, ku nak tawaf ku uryanan apa? Mergo dekne nganggep kelambi sing digo Nabi Adam kelambi sing sebabe dosa. Iku Nabi Adam ketika diusir saka swarga. Ora aryan apa? Akhirnya nganggo kelambi ditutupin apa? Nah, terus kenapa sebutnya min warakil apa? Jannah. Nah, wong iku bersih iku ketemu pangeran iku koyo cah cilik. Ora ana pakaian iku. Secara berpikir ngono tawaf iku kudu radi dosa. Radi dosa iku koyo cah cilik. Lah terus dekne iki cah cilik iku ora tom. Terus akhirnya tawaf Quran. Ana agama iku kudu anut Quran, ora anut eling Allah, nek eling Allah terus kok toreko-toreko tertentu sing ra desa anat. Kadang kan pokoke eling nek sing desa anat mesti kan ada aturannya. Sing muktabar mlane terus ditertibkan nganggo istilah toreko apa? Muktabar. Karena ya butuh penertiban kan. Apa menamune eling Allah. Ya contoh gampang iku sing wiridan-wiridan tertentu nek gak dipandu apa? Ulama atau mursid sing muktabar kan dia pakai versinya sendiri. Sementara kalau versi guru senajan to sawangane salah, itu ya bener. Masyhur kan Bapak Rian sering cerita tentang kulo. Satu lama sekali diceritani Bapak percaya tapi gak roh takbir. Suatu saat aku untuk takbir iku malah ning kitab Syekh Abdul Haddad ning Tasfidul Fuad. Tasfidul Fuad dan Syekh Abdul Haddad itu cerita mursid dise. Wong gak oleh eling Allah, kok eling gurune. Iki ora usah eling Allah, eling aku ae. Ya cerita punya murid 3 atau 4 ya. Sing telu iku eling gurune, sing sitok eling. Hasil ketika ngalami tenggelam iku sing eling gurune selamat, sing eling Allah gak selamat. Kan kaget wong aku sing ra musyrik, sing tauhidku murni kok malah ora salah. Pinter sawi gurune ra mentolo, Mas, tetep akhire dislametno. Kowe tak kandhani, kowe nak eling Allah malah takhayulum salah. Kamu punya versi yang salah. Mendingan eling aku. Terus akhirnya semenjak itu ditemukan satu versi eling Allah kudu haqqo zikri dengan aturan yang dibenarkan ulama. Nah, anggo versimu dhewe kan iso wae takhayul utawa. Hanya Abu Yazid Al-Bustami itu masyhur kan. Dene dhe murid ibadah iku regep. Ana murid sing tukang roan, ya kok ngaji sing bengak-bengok, kok kowe-kowe malah cepet dadi wali. Mergo barokah wong ra jelas kan gak duwe cita-cita. Tapi nek wong jelas kan dadi mbalek, dadi macam-macam. Ngaji ku dienggo kulaan macam-macam. Nek ngene-ngene iki kan gak ngaji yo ngaji wae. Iki ngaji. Dadi maknane yo ora kepengin paham, ora maknane yo kepengin ora paham. Pokoke urip ngono ya apa? Dadi nek toha kan yo mbok. Ribet. Singkat cerita iku sing murid umum udah dadi wali. Lah dekne sing paling sregep. Ora dadi wali. Protes kan mbek gurune. Ini cerita tentang Ihya sampean delok. Golek ya ora roh, kowe ora tau sinau. Engko nek menku ati sak ora roh iku lho lalinan kok padha sing gak lalinan. Ya cerita terus mbek gurune. Lah murid-murid kok do muka safas danten, kula sing paling sregep ibadah kok mboten muka safas. Mereka muridnya rata-rata kayak kue ini gak jaga iman kan. Ngaji rokokan ya suante, bak bengok ya. Tuhan kan jaga iman. Lugus ditoto, omongan ditoto. Ini kan bin sawangane piye ini ya. Protokoler. Asing ini kan pelang-pelang ya. Aku ya sebujuk, bengak-bengak. Nah singkat cerita itu terus, kena aku pengen jadi wali. Ini moro pasang, manggul, cara Jawa kon manggul, amal. Kul terus, gawe umuman, mayusruhuni falahu gada, sing iso banteng aku tak kayak iki. Kon umuman cah cili-cili, tak kayak mumutan, gawe pengumuman, sing banteng aku tak kayak hadiah. Ini muridnya muni subhanallah, wah. Ketika dikai resep yang sangat menghinakan, muni wah subhanallah. Oh, gurunya tambah ngamuk. Iki cerita betapa eling Allah itu bahaya kalau gak dipandu ilmu.
Pas muni Subhanallah, wah gurune duamuk ki Mansur. Wa wa ma sabbahtallahu walakin sabbahta nafsa. Wah gurune tambah ngamuk. Kowe ora maca tasbih nang pangeran, kowe nyucikno awakmu. Kaya isin perkarane tak kon dadi ngene. Wa ma sabbahtallahu walakin sabbahta nafsa. Kaya Tuhan sing rasa pidato terkenal wis antuk ana rondo hatu wek ben rabi kuwi. Menyak wong Gusti Allah. Lah muni kan muni Subhanallah. Nek ora nyucikno awak, nyucikno awake wong balik terkenal kon to wong elek kan ora. Nah, ini misalnya, yo tenan tuh ya. Itu kan fawwama sabbahtallah walakin sabbahta nafsat. Jadi gayane muni. Lho gak misalnya kowe lho ngaji senggo jalan-jalan terus mulai tak kon roan ngresiki peceren. Gus kok tenang alif. Subhanallah. Maksudnya kan ngene-ngene lho mak ustaz cah. Ora wae masih ngono. Ya ora usah munafik ya. Engko sing suka-suka yo ngene-ngene nang omah bos ah mosok dikongkos. Tok tak tugasno golek utangan. Ya isin to ora kira-kira. Dan sambate menyo apa? Iku fawa wa ma sabbahtallah walakin sabbahta nafsa. Terus akhirnya terus takok kan. Ya iku sing mari kira dadi wali-wali. Dari awal ke ibadah tenanan ben ngalahno kanca-kanca. Sementara sing teko-teko iku ora mikir menang, gak mikir. Ah pokoke urip. Lan aku mek kowe iku pengagum. Wong ngaji ra paham kok tenang, wali. Ngaji ra paham kok tenang, wali. Terkenal kalah pinter ya tenang, terkenal goblok ya. Wali. Mergo wis ikhlas apa? Aku cerita gayane muni subhanallah tapi fawwah masabbah tawwah. Walakin sabbahta nafsa. Kamu sebenarnya tidak mensucikan apa, tapi mensucikan diri kamu sendiri. Karena dia merasa dirinya hina, wong ndekne ustaz kok terima. Karena wali-wali dhisik iku kabeh mesti dites ngono. Lan iku ketok bendere Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku biasa gawa jajan kok pasar. Gedong anake ketika Sayyid Hasan Husain numpak ya di tumpak-tumpak. Ora ana nabi wali kecuali memposisikan kaya awam supaya tidak mensucikan. Saya Jafar Sadiq masyhur dipisoi wong santai. Sampai wonge misoi nganti tok omah ya santai. Ki misoi aku mimma ta'lam, wa ma lam ta'lam aksar. Aku wis puas. Kowe iso misoi aku mergo kesalahan saya yang kamu tahu. Kesalahan yang kamu ndak tahu itu luwe akeh. Maka jatah misoi cek kurang. Ayo tambahi terus. Entar. Saya wonge ku isin. Aku yang ngono tenan yo top. Pangarang. Gak ngangkat kan. Untuk habidato mikir rusak ngamuk ya. Tuguhane padha tersinggung ya. Sing arepe mubalek kok gedang goreng wong awam gedang goreng tersinggung. Minimal anggur ya. Ngono wae anggur satu. Misale lho ning sugatane Tuhan ya, misale padha gedang gorenge mbek wong subhanallah. Iku cara Abu Yazid tak bisa misik sugeng fa wallah ma sabbahta wallah walakin sabbahta nafsa. Ana sing seneng yo ngaji wis ra usah niat paham wis ngaji. Ngono agak ketemu kan mau Gus Bado mbok ora. Tapi santai ya. Santai kok aku takoki pangeran. Lah sing ngaji paham dukung Gus santai mau Gus. Yes. Santai. Aku wis wong sing ora duwe karep ngene iki lho sing ikhlas ya, Pak. Pokoke urip ya urip ae, Pak. Rabi yo, rabi ae. Ora mikir judes ora sira penting di anak yo di anak. Rasa aku pengen anak ringking yang terbaik guys biasa. Kurung anak era muga santai. Mun dhisik bapak yo. Kadang-kadang wali murid yo kuat, cuma dhisik dhek-dhek yo ra muga bar anak nek kon sregep muan. Paling murid temen iki yo kadang ana ndekne dhewe rapal Quran men takok. Anakku mau napal pinten. Aku kadang nak mangkel takok. Lah jenengan apal pinten? Mangkel wong. Wong dhewe dhewe rapal wae men tok takok. Lah niku mutuk jos pinten? Lah men tok jos pira? Wah, ora usah ngono anak-anak. Kuwi anak merasa ngono wae. Sepidato ta urung. Ora usah ngono. Kowe sing ngrungokno pidato luwih wali mergo tawaduk. Jadi ono wong dadi wali mau dikongkon tuku jajan ning pasar kon dadi hamal. Dengan cara seperti itu dia ihanatur nafsi menghinakan dirinya.
Nah, orang kalau sudah siap menghinakan dirinya itu wali. Ana kene wali-wali yen ketoro. Abdul Qadir kan biat wali Abdal. Ketika kapundhut satu, kan digenti wong Nasrani yang Islam baru hari itu. Langsung kon genti. Coba misalnya wali Abdal kuwi sing sinau mesti gak trimo kan. Kene wali suwi disaingi bocah Islam lagi hari itu langsung dadi wali Abdal. Ternyatanya mereka bilang sam'an. Mergo wali tenan. Para wali tenan. Oh, tenang alih. Nah, ini doake lo. Ono Allah pidato, ono daerah tertentu mah itu samanya rad pidato di Singkawang. Terus ngono-ngono lah, tapi jauh ini Subhanallah. Kau nak menisfano sabah tanaf sab apa fawa wa masa bah tawa, walakin sabah tanaf. Kaya ini mau contoh betapa eling Allah yo di ilmu ni. Nah orang yang hakikat anda sabah tanaf sab, walam tu sabihilah Subhanahu. Fawa wa masa bah tawa. Walakin sabah tanah boh. Nah dia tidak bisa bayangkan dirinya seperti itu. Tapi oleh muni kok sub. Sake kote oleh muni subhani. Ya iya berarti hatinya kan muni ini. Ya terbebas dari sehina itu kan. Lani rada didati. Bahkan ketika dia ini ibadah kepinginnya mengalahkan teman-teman. Dia boleh kancane sing goblok-goblok sudah muka safah. Sing awam itu. Dia ini muka safah. Dia bisa gurunya dikomplain. Jadi kok gue ini sih gue jalan walau itu, kok apa apa mereka sih ngaji opo dulu, ngaji apa muka sih gue, malah gurunya itu komplain. Pelajaran saat itu bodoh, gurunya bodoh tuh ini mal, gampang jadi wah orang pasar, kayak memutan ini loh, sebagai pengumuman dibanding gue opai itu sih, pokoknya tiga kayak resep sih, menghinakan. Jadi ini muni Subhanallah, gampangannya ngono lah cerita, kan arah percaya praktek nol lah. Tetapi ini tetap awal pengangkat tergangan. Kalau misalnya kayak si ini digedulan anca cilik ini pasar utang mentok itu sudah ada orang wali. Terus masa lalu muda lo orang wedo yang harus kakean itu berat rausah-rausah jajal rausah jajal mulai bodoh nih orang mulai lahir sampai saya ini itu mulai sekolah. Mana-mana itu so serasati serasa. Jadi eling-eling, boh eling Allah itu mana nih eling kor, eling Allah tak kadang dengan cara yang salah. Termasuk orang kafir kan juga eling Allah, tapi malah tiga alasan. Ya, yeah, waqala ladina asroku, lausa Allahu ma asroku. Kan eling Allah menyebut Allah lausa Allahu, tapi justru tiga alasan ma asroku. Nah, jadi aku serius juga kesannya Allah kafir aku ribet kan. Terus terbukti. Ulai kau temu kono kono kafe fidolal yang dalam kesesatan mubinin nabi ini. Allah utawa Allah nazaran rono sofa taala ahsana hadis yang api api hadis kitab dan rono kitab. Rupane kitab. Badalun tilafat kitab menjadi badal min ahsana sing ahsana. Al Quran atau kesen. Mutasyabian kang mirip mirip. Ayat bau tu kesen rupane apa badu sebagian Al Quran badan sebagian. Ayush bihu badu. Innas mi ing dalam urutane wa khiri lanene nadzum to susunane iki kuna namane susunan kan darane nadzuman mergo ter susun munazzam masania tur khare loro-loro panan loro-loro iku ibangane loro-loro ana tegese gawe loro-loro sapa wa taala misale ngapen duni sapa taala fil qur'an al wa'da wal wa'id nah bare ono janji ono an zaman wa khairu huma misale bar bakas warga bakas roko paksa iru kang dadi iku jijeng cara kiku manane jijeng Mas Afif gemeter atau jicing, putih sing banget orang Jawa ora. Sing ketet ya, sing ketet ya, sing pasti sing ketet mergo sangka minhu saking Quran. Etarta itu tegese drodok ya, ya ki kuna mana drodok ya? Aku mana kuno le Mas ben koyo kuno. Tarta itu tegese drodok inda zikri wa'idina likana eling ancamane Allah apa juludul ladina atau ancamane Quran apa juludul ladina apa kulite wong akeh yaksana kang uti sapa ladina rabbahu. Ya khaufun adik sewati sebelah dina robbahu. Jadi ketika dibacakan ayat-ayat azab pun derdek tenan sampai kulit sing mestine apa lurus jadi apa digedhet. Lane kangkang sing ngarep kuwi kabeh wis apik lah. Ketok sedo ketok tuwa, kesuwen eling Allah wae eling utang ora harus pokoke digedhet kabeh apa? Eling apa? Eling
Cuma tali ini mengkondoli jadi tenang etat main itu saya tenang. Kalau semua yang mulai tidak libur mas, semua berkhatam. Apa nak khatam nyebelah? Apa? Nak nyebelah tapi tuh hasilnya nyebelah. Nak ijek urep nih. Tapi kau sadar wangi dewi aneh. Toko sapi sih cubit di sini. Bos yang mati semua mas. Kalau semati semua gimana? Kalau sapi cubit di nyebelah situ. Mati sebenarnya. Oh, biasan. Iya, maksudnya samping adat. Iya, biasa. Ojo ngomong apa? Iya, tapi. Ah, ribet. Cuma tali ini mengkono dia jadi tenang. Maknanya alus. Tatma ini dikasih alus sebuah julu duhum. Kita tak bareng nanti jus. Biro. Pat likur nanti apa? Telur likur nanti. Wakulu. Kulitnya wang ake wakulu bumi lah dikir. Pokoknya sok ngaji normal. Kita sedaringin dulu. Wau wonton keluarga bahasim. Kau mau. Kau mau kitab risalah ahli sunan apa? Ya maaf. Kira sani rungun anjuk jam khusus. Kono putune bahasim. Kira putune kok. Wah, nak ngaji niru bamun. Wah, bamun agar cerita wali-wali. Kau rasa niru ni kita pe wali, kau rasa wali kok. Mana cari bamun ni? Wahyo, aku cari bamun. Wahyo sunat, aku nabi. Enak. Kau rasa? Wahyo. Tapi rasa yakin nak. Jadi bamun harus masyur gitu. Ayo, kau rasa nabi. Tambah turunan, tambah ape, tambah. Ya mau contoh paling gampang ini. Nulung wedok iku apik, paham ya? Nak nulung wong sitok apik, nulung loro luwe apik, telu luwe apik. Lah nek kowe kan gak nrantara wedok iku dosa. Apa meneh nrantara wong loro? Apa meneh nrantara wong telu? Wangel temen nrangno kowe. Dadi alfarku bayen apa? Alfarku bayen. Pocak, nabi mulang iku ibadah, wong alamak mulang ibadah. Mergo ndadekno wong apik. Kena mulang malah dadi ana wong sesat. Ngono kok ora ro bedane. Jadi maksude cara bamun nek ana wong wayo wis wayo wae, berarti kesempatan ya, tapi ora usah sok-sokan sunah. Terus kaya mau wong digaru nabi ku bangga. Keluargane ya. Wong wayo kuwe keluargane critane ra wani, kok geblek. Maksudnya cara aku ya ora haram, cuma ora usah sok-sokan menulis biasa ae. Nganti pirang dina sekonangan ya takobal Allah ya. Sewe. Ora usah sok-sokan apa? Kayak pidato ya ngono padha wae, pidato ae ora usah nyangka mubalig, mergo nabi ya disifat tablik. Ya tablike nabi ku beda to. Ora ana nggone hadis nabi apa ngandani wong ngenteni podium terus MCC mau itu khasana dening Nabi Muhammad ya ana kok ana ana ning sak ning sejarah Abu Hurairah MC terus engko sambutan pertama oleh Sayyidina Umar bin Khattab ana Dise wong ikhlas kabeh. Nabi ku melane termasuk pinter Imam Bukhari. Kulo nek niku setuju Imam Bukhari. Imam Malik ku saking senenge ilmu. Nek ana takok ning dalan tersinggung. Nek ana takok iku beliau adus sik manggo minyak sik lagi kowe takok saking hormate ning ilmu. Nek Imam Bukhari kulo ning bab iku setuju Imam Bukhari. Muka aku untuk critane Mbah Mun. Jare Mbah Mun Mbah Zubair ning dalan ana takok dijawab ning dalan. Kulo setuju Mbah Ber, maksudnya awam lah, enak. Tapi alim. Aku sering takok wong ning pasar, ning dalan, kadang ning bis. Wis kula pirsa njenengan apa badhe takok. Nang kene ya mboten sopan, gak sopan lah. Malah anak ning omahku ngganggu wae. Takok kok ning pasar pandangan. Ngesane. Iki Imam Bukhari di bab jeneng Babul Futya fi Thariq, bab fatwa ning iku Imam Bukhari. Teko Kanjeng Nabi badhe haji. Goncekno Fadl bin Abbas. Fadl bin Abbas misanane. Pak Unto dijak Nabi kan dijak cilik. Terus ja'at imra'atun min Khas'am. Saat itu ya Nabi dicegat nih kan. Kalau Nabi misalnya neng lasem perjalanan ya sekarang dicegat. Ya Rasulullah, badhe tembu di haji. Wah sayang ya Rasulullah,
Inna faridho tawa ala ibadi adrokat abi syekhon kabiran. Aku apal ya hadisnya, kiai tenan ya. Lah dene mergo mok misale mubale kan nglepas wong kaji, kaji mabrur swarga. Kon ngapalo hadis hukum-hukume marang-ara. Tawana hukume haji ni abah biye, sing niat sapa? Wes keruweten oh. Inna faridho tawa ala ibadi adrokat abi syekhon kabiran. La yasbutu ala rohila. Bapak kula pas wonten kewajiban haji pun sepuh ora iso numpak kendaraan. Afa aku juan dua apa saya boleh menggantikan Bapak. Terus Nabi le jawab ya unik. Araaiti laukana ala abiki dirun akunti qadiyatahu. Nek misale bapakmu diutang apa ya kok iso nyaur saged. Ya wis ya iso wae. Lha iku Imam Bukhari di babno babul futiyah fitor. Nyatane Nabi orang ngentikan. Kok enak ning omah? Gak sopan takok ning dalan. Dadi guys, takok ning dalan ya. Iya. Oh hai sen. Kalau mau ngundang mendadak orang Tina tersinggung ya? Iya ya. Kira, iden ya? Iden. Nah aku malah rasa seneng, kurang tolong bulan banget. Apa paling seneng kalau ngundang kurang orang Tina, supaya rasa mikir. Ya udah, nak takdir ketemu ya ketemu, itu syaratnya itu tua. Kau pernah tua. Kalau kancane bapak ya kancane ngaji lah, kancane marung atau kancane tua. Enak, maksudnya kancane bapak iku wong kadang salah tafsir, gak sing tau didolani bapak meniko kanca, maksudnya kanca ngiyai utawa kanca mondok. Lah saiki kan wis entek, Mas. Lah nek saiki kan wis entek, kanca marung Gus Afif mungkin sin bapak. Piye Mansur malah plek dino. Maksudnya kanca mondok. Lah nek kanca pernah dolanan yo wah to. Lah nek kanca mondok kan wis entek, Mas. Kelas ya. Aman ya berarti. Ya dadi eling-eling ha ya dadi Imam Bukhari iku nggih bab babul futiyah fitr. Dadi Imam Bukhari babar jare bamu ning ono takok ning dalan dijawab. Ya tapi ono kiai-kiai tertentu sing madzhabe jaga ilmu kok Imam Malik ya monggo. Anak kowe malah aku danut Imam Malik kan golek-golek jawab. Kok ning dalan gak cukup ilmumu kok. Cuma Imam Malik kan faktor ngurmati ilmu, ora faktor gak iso aku ya, yang dalam mau pun jenis kan takoknya apa rin takoknya, tapi jawabin koleksi aku lah nanti loh, ditelepon ke Papua ini kisah nyata, telepon terang Gus, mau tentang kertengah-tengah ya, kok seri aku lagi sih wah, dan kesan ini tiangnya ngetah ini, tengah Arab makanya dia nak dongan, wah kaya-kaya dongan aku, gue Gus Pak Urib gue reso bayangin aku mati, gue kan takok-takokan ini kan isin is keceluk kiai gak bisa jawab kedua jokowi mati jas ya jadi Imam Bukhari kan jenis Nabi itu segampang itu yang dahlah ada orang takok ya langsung di ya akhirnya saat itu diketahui ada kaji niabah no? Kaji niabah nah, Imam Bukhari masukkan itu dua kali satu di bab al-futiyah fitorik nomor dua bahwa haji itu ibadatun sing tadkhuluhan niabah ibadah yang boleh diganti diganti itu dua, ada diganti badal wafat, cara Indonesia dianggap kaji amanah. Ana qoblal wafat ning fikih disebut kaji makdhub napa? Kajine wong lum. Ku zaman Nabi dicontokno kabeh. Iku apa imra'atun min khas'am. Mergo iki kan posisi bapake urip, Mas. Bapake urip. Cuma es gak. Rasulullah sing di keluarga lumpuh, ana iso tetep dihajar. Ora ngono ora apa-apa sing ngene malah lucu. Iki kisah nyata. Bos, bapakku ben kaji sok ben enek mati, nak urip larang ya. Nak urip larang. Kok nak urip kan saiki piro gaji saiki? 36 juta kan? Tak kaji mana piro? Jadi tak kaji nang kowe, Gus, nek mati. Ono utek ngene ku yo ono. Kalau piye yo kadang mau Madura wani piro? 5 Mas. Piro, Bro? Piro sengmu? Itu sampe sing gak seneng piro, Bro? Gansal wani piro fit oh nama gansal ini gue sedok Eropa ya ayo tawar-tawaran ya maksudnya sing sampe sing rasa bodoh mesti ini naik wani rolas juta dijamin apa? Sah cara aku gini dari kabin nak aku pengen saya rolas nak aku pengen mardut ya papa. Aduh,
Kali tukang becak ya, ana tukang becak wong sugih dibuanter ae. Rega nawar wong sugih medhit 5000, 10000, 5000 bubanter ae. Bareng mekul. Ono 5000 juk selamat. Ya wis pula wis pula. Ya ngono ya. 5000 njaluk. Akhirnya langsung, ya sepuluh-sepuluh lah. Ya ngono sam. Timbang juta juk mabrur kok. Ipet. Ini bab Bukhari itu dibabkan dua kali. Siji ning bab kajine apa? Siji napa kita apa babul futya? Fitor. Ya oleh. Salah ilmune cukup syarat apa? Ilmune apa? Afaman mongko anak dalika hutawa. Dari kata mengkono kabeh hudawa penunjuke Allah Ta'ala yahdi kan nujuna sopa lah biklan hudawa man ing wong yasau kang kesana sopa ing man waman disapan wait lin saatna sopa wa fama lahu mengkorani kediman min hadin tapi petunjuk afaman ono tote wong yataki kang ngerksa sopa man yulki tegesi numi bakna sopa man biwajih atus kula wingi ha ngomong yataki asliku ya utaki lagi lagi apa? Ya utaki apa? Ubdilatil wawu ta'an lu gak ben ketara nek maknane kuwi ora kenek Mas tetep yang bener maknane iku jaga itakuwa kowe jaga calon sebasan jaga prasane Allah ben rido be kowe kok iki ana ngene wong sing jaga sangka siksa tapi carane jaga sangat hina justru nganggo dase nganggo apa traine ini lho ha wong mlebu neraka kowe tak warai kowe kan ora usah jajal tak warai wong mlebu neraka ku tengkurep berarti kan fakubat wujuhum. Nah terus sampai pengiran dinya, mulanya syaratnya mau bun rokok tuh gugunya nyean. Manjur saking ada api mau bun rokok syaratnya tinggu. Tunggu aku jogo. Umumnya uang kan nutupi seksa nganggo tangan, bener kena rai. Kono hai. Umumnya uang kan nutupi nganggo tangan, bener kena. Rai. Tunggu aku jogo aja, kok malah nganggo. Ibu betapa larane uang nih rokok, uang jogo aja, kok nganggo. Ayo pangeran Islam no afama yataki biwajihi soal adab. Wong kowe kepengin ra kene adab kok malah nganggo. Jadi ku bahasa istiza mergo diwolehno taubeh lek taubeh. Apa? Taubeh. Mulane sok ben ra usah mlebu neraka. Sok ben nak mlebu neraka misale Tuhan lah ya dinya. Duk innaka antal azizul karim. Iya kan yang neraka kan iku crito neraka. Gila. Kau kan wong yakari mus terhormat biasa sohibul fadlis kono kono. Ibu nih justru orang singgung itu. Inna ka antal. Bro, kalima. Oh nampun rokok. Kau ina sajerota zakum. Kal muhliyah gili sebutun kagol hamim khudu fatilu sum. Kau sing penurut penurut. Pertama sama semalak. Ya. Inna sajarata zakum tu'amul asim kal muhli yaghli fil butun kal ghalil amin khuduhu fa'atiruhu ila sawil jahim summa subuh pokorosihi min agabil hamim itu tuh zuk inna ka antal azizul kar iya kan yang dunia yang pah-pah tangannya kaya yang mulia gila sekadung mulia jajal yang rokok itu lu pengenan oleh muni ku jajal itu ku ngicipi sidik weh rosa kake lah syaratnya umbun rokok itu gue nyanyi mulanya disebut afama yataki bibaji. Gila jajal ya lindungi awakmu tapi nggak goraimu. Namun nak normali uang kan tangan. Tapi aku nak gak sinau tenan raisohan orang lain. Aku kepingin so tafsir ras kedar mau tafsir paling menolong malah usul fikih. Karena noko ida. Lafat iki biro deti kada lafat mada nak biro deti kada istiza. Oh innaka ku antal. Kanggu uang sing. Wong mlebun roko ora ana ha kon muni redaksine Qur'an fa basyirhum bi adabin ana. Oh bi adabin kok. Dadi sampean nak temen ben roko aja le tapi ora. Kan nek ning donya ahli roko kan biasa hura-hura. Biasa hura-hura ning tempat maksiat sampean istilah pangeran. Kuwi zaman ning donya kan seneng-seneng ning gone gon-gon nakal iki ya seneng-seneng roko ngono kono ya akeh wong ayu wis kono mlebu. Iku redaksine fa basyirhum. Jadi syaratnya melubun rokok itu ada kalimat-kalimat istihza atau taubah. Itu ada usul fakih diterang. Hadil kalimat ingkola hal madih maknanya kata. Wa ingkola hadamu atau muabdihu maknahu maknaha kata. Oh, ngaji usul fakih raiso. Aku yang ngomong, kumpulan pidato sinau ngono raiso. Kumpulan. Buku-buku nenek-nenek kumpulan.
Jika ingin jadi orasi ulung, maka lo pilih. Oh. Waduh. Ya makam lepuk. Ya, jadi ku maksudnya kalimat iki ngono, Mas. Lah saiki yataki jelas maknane wikaya. Ya yataki ya sapa ya utaki lagi. Ya utaki yo Mas ya. Kan yaftail Mas. Meskinatil ya ulis diskali dumati fasara ya utaki terus fa ubtilatil wawu ta'an li usrin nutqi fi harakatil lain. Tilaini arikatiha fa inna harfal laini majhurah wa ta wa musa soke ngono. Eleng lah ngono sing. Nah itako berarti eu. Itako ya tuh eu tako ya harus ni iftala. Karena gentine ya neng alif kan itu harukiha wan fitahima. Nah, kadang lita harukiha pada fatatin tasilatin fi kalimat ya itu dilat. Alah, gak ngangkat. Ya jadi eleng-eleng yo. Jadi umumnya wong jogo itu rak nganggo tangan lindungi wajah. Lah sok ben nggo ngenyek wong kafir iku. Wajah kok bogong lindungi atap. Cung sing waras wae ngono. Dadi digo nyenyekan maksude. Ngono lho ayo digo. Nyenyekan kok fakub bat wujuhum. Ah berarti dia yataki bi wajihi soal azab. Lah terus ana ndekne kan terus arepe bantah pangeran. Kangge tangan putih njenengan belenggu. Ya udah arep no jare kowe dhisik wong terhormat apa wae iso. Lah digo nyenyekan. Lah jenenge dzuk innaka antal azizul. Dari ada jadi tiga nyanyian jadi di sini dunia kuah sopai yang terbentang. Iki cak sentimen lah, cak sentimen ya. Jadi ada kata-kata siapa? Zub inna ka antal azizul karim. Menyentok dengan Quran balaghah stop. Wong seksa aku fabas. Fabas ya. Mergo wong ning neraka iki cek mlete. Ben Abu Jahal di antara meletenin rokok ini Mas. Jadi dia kan gak ketemu Bilal. Ya Bilal sing terkenal. Wah, nang rokok gak ada Bilal nang dia ayo. Kira ngajar tadi. Jadi dia nang gak terima nang di rokok. Cewekan. Iku lho sing ngene in abaun azim antum anhu muridun maka analian bil mal yang yaktasimun iku yo ngono. Jadi dek niku yo dadi wong wong melete kadang nganti rokok yo cek. Cek melete. Iku lho malana lana rori jalan kunan na'uduhum nal asyarat attakhut na'um sikhriyan amzahut anhumul absur berarti orang kafir yang melete-melete ngantinin rokok yang melete barangin rokok iya yang tak nyanyak orang yang kena aku yang terhormat yang kena gara-gara tadi lagi melanir sinyak pengeran ya wes gue yang jari terhormat ya sih gue lawan nain rokok jenisnya gue disik kodang apa gue kesam itu tadi tadi. Jadi dia ini rakyat mau bilang cik zakat anu bilang suruh nanti gua paling aku raro aja nih yang rokok tapi aku raro akhirnya wah nakal tenan nih sprol pot lani dendam itu penting ya tapi neng akhirat aja tuh saya iki nama jadi wong mukmin itu kudu marme itu nak isra musuh yang melebur rokok zaman itu banyak digonya lani innaladina ajromu kanu minaladina amanu yathakun alal aro iki yang dulu. Jadi dhisik nyanyian. Bareng wong mukmin sing nggo nyanyian Bilal iki atine apik. Ning donya ora gelem dendam, ning akhirat malah dendam. Bilal Ammar Sufi. Gusti tiyang sing nyek kula sakniki temu di neraka. Kula kudu roh, Gusti. Kudu roh kula kudu iso nyek kaya zaman mereka. Nyek. Didendam ya oleh Mas tapi ning akhirat. Amalane fal yawmal ladzina amanu minal kufari yathakun alal aro iki yang duru wego nek woi dadi oleh dendam yo oleh dadi sowe sampean nyamang ndi paling ditu tapi nek wong sorgane ora ya iku nanti kaya temen nak diutang terus hotel iki ning ndi yo dadi aku kadang-kadang yo mulane pangeran nutup tenan. Nikmat apapun Mas nak kira menangi wong sing nyek ora lega. Ki misale ning pondok dinyek. Dinyek ora payu rabi, kancamu wis do rabi ayu. Terus bojomu luwe elek, ra wani metu Mas. Awake nak sing nyek bojone elek, kowe mesti jek meneng sik, sawe bojomu. Suatu saat, oh guys, sawe bojomu elek kan gak wani tetep. Suatu saat ki bojomu kowe nak arung dolan ku tetep ra marah. Dolan nak nunjuk to bojomu iku lho. Iku nak manusa tetep ngono. Lah iku ngene iku ya dituruti pangeran, sampean tetep dituruti. Oh, tetep itikaf dhisik dinyek elek, bojomu milih meneng yakin.
Oke dinyak marat. Kancamu wis duwe Innova ki dinyak mlar. Suatu saat ki di Alphard urung ketemu iku ora lega. Tetep ora lega. Lega ya. Oke. Lah artine ngene Bilal Amar yo menuso ketika urung roh sing nyek iku rokok tebak lega. Ane be pengiran dituruti fal yaumal ladzina amanu nal kufari yathakun alal aro iki. Yang yo iku anu nak ngaji Quran iku pengiran si apiane dendame dituruti. Ane hafid-hafid sing dinyek melarat kudu mlebu swarga. Gak isin-isini wong. Dinyek melarat. Terus asaddahu tegese banget-bangete adab bi ayul ko. Gambar apa den timbakno sapa wong finari ing dalam neraka. Terus Mas. Maghlulatan halid den cancang apa ya dahu tangan lorone wong ila unuki maring dune wong. Dadi tangane ditancang akhirnya gelem-gelem bun neraka sing kena. Lainis. Iki nunjukno betapa repote siksa nganti piye? Tangan ora iso nglindungi rai malah sing kena neraka. Raise. Lah kena raise itu disebut afama yattaqi. Bebas. Uang kok nyok. Wah ya, bos. Kayak uang dipanah lho, Mas. Uang dipanah. Mestinya kan ditangkep mek tangan to nglindungi tangan nglindungi rai iki gak malah raine ditokno wis lara tenan. Sajo aja mlebu neraka ya kena. Kok kabehan ben neraka fakubat wujuhum benar. Wong sing ngalami ngene ngamak apa ngalami ngene iku kaman ana to kaya wong amanah kang iman sapa man misange wong bidu kulil benar. Kaman amanah minhu itu khulil jannah. Wakilah li zalimin ay kufari Mekah zaman iku apa dzuku makuntum taksib. Dukung licip ana sira kabeh mak perkara kuntum ana sira kabeh taksib nang lakoni sira kabeh ay jazau tekte uta iki ku walese makuntum taksib. Ema ay dzuku makuntum simun ay dzuku jazaa makuntum taksib. Kada pagoro ana sapa ladina wa kami kopi sing jurunge kafir Mekah rusulahum ing utusane alladina fi yanil azab ing dalam tekane siksa. Fa'ata mongko teko Pakata mengkotok yang mengake apa alat abu seks. Min haitul asyurun sangis kira ni orang ngerti. Min jiatin sangi arah latak turu kang ora terlintas apa cia ora gumrenjet joro ke kunofi di balihim ono ing atine wong akeh. Fada kau mau ngicip sok mengake sopo Allah. Fada kau mau ngicip no hum ing wakeh sopo Allah. Ngicip no alkisa ing kehinaan ayudullah tegese kehinaan. Balhawana lan tegese inov minal masih sangeng karubah bentuke. Balkotil lan terbunuh wakiri lan liane kotor. Fil hayati dunya ing dalam penguripan dunya wala adzabul akhirati ku ak baru wis dasar lawakanu lamun ana sapa ngakil muga dipun yaklamuna adzaba maka adzabu ora ngorono sapa alukati andekan mereka ngerti akibatnya mbun neraka maka adzabu mongko ora mau mendustakan sapa ladina kemana andekan mereka waras gak melakukan pendustaan terhadap aga wala kotor nan teman-teman gawe sapa ingsun ejalna tisya ingsun linasi maring musofiyatul quran mingkul lima salin sangi sampe-sampe perumpamaan percontohan la allahu menawa aga ya tadzakaruna ing sapa ngakil yata iri dina tegese nampo nasihat sopong Qur'anan tegese engsun gawe walakot dorob nalinas fiadul Qur'an Qur'anan hale rupa Qur'an Arabian kang berbahasa Arab kang banget jelas sih terus Arabian itu bahwa Qur'an bahasa Arab itu mesti Mas Afif tapi banyak ulama sing ngendikan Arabian itu mudah difahami mergo bahasa Arab nak darani barang rafam nak darani ajab napa jadi al-arabi ayil bayin napa bayin wong Arab mulane darane huruful mu'jam huruf sing ra ono penjelasane wong Arab nak darane apa mu'jam dadi ajam iku maknane iku gak bisa dipahami ana Arabian berarti gak difahami ipun ya karuan Al-Qur'an iku apa bahasa kira di wajin kang ora ono bengkok lapsin tegese ora apa jumbuh wa tilafin ora bidut. Jadi nak lupsin itu pakaian, nak lupsin itu mengandung apa? Apa mas? Jumbah apa? Kayak kena maknanya? Wairati wajin khali sing ora bingkong. Maknanya ora jumbah wakti lafin dan ora saling bertentangan. Jadi wairati lupsin wairati wakti lafin. Lalahum nawa-nawa ngakeh utawa supaya ngakeh ya takuna ikuti sopoh ngakeh al-kufro ing kekafiran. Ya kaya wedi kekafiran mana pun jogo songko kekafiran. Daraba gawe sop Allah Allah lil musyrik maring perumpamaan wong musyrik wal muwahhid lan wong sing ngesan Allah masalah iki perumpamaan rajulan tegese misale wong lanang lafat rajul badal dadi batal min masalah sing lafat masalah iki kang tetep dalam rajul syurakau te pira-pira syarik bos-bos sing bersekutu mutasyakuna kang berebutan kabeh mutana sikuna tegese berebut kabeh sayatun ingkang elok apa akhlakum akhlake kabeh kesehatan hale elok apa akhlakum warajulan lan wong lanang sitok salaman kang kira iki to napa warajulan
salam alirojul. Itu kan kira ayat sampai telu mas. Salam alirojul, saliman, dirojul, ono sing kira silman, dirojul. Tapi nak kira gitu? Apa bilang mas? Warojulan, salam alir. Iya malah ada kira ayat ono salaman, saliman, dirojul. Kholison tu kesengkang murni lirojulin marung lana siji. Di kulo kan sering cerita bola balik. Ketika wong kafir Mekah diadat pangeran akeh, urusan akeh berarti pangeran. Akeh terus Nabi damel analogi sing lurusno cara pandang mereka. Lah pangeranmu majikanmu, nak majikanmu akeh kongkonane beda-beda kowe sing ribet. Aduk de pangeran. Jenenge tamsil, batil kal amsal unda dribuha dinas. Aliyah tawiyane padha kabeh apane masalah perumpamaane. Wong sing dimajikan sitok pe majikan akeh enak ndi tamyizun. Elastawi iku dadi tamyiz. Elastawi dik ora padha sewa labdu kawula li jamaatin gede majikan akeh wal abdul lan kawula li wahidin gede besi tok. Wong di kiai akeh bingung mas, sitok PKB, sitok P3, nah, sitok Gerindra, terus sitok Nasdem, sitok fatwa arah nurut kuah, kuala, ribet kan? Ya sitok Kiai Mansur, golput wah, ribet kan? Itu nanti, waya pilpres atau waya pemilu bingung ya, di kiai akeh, ono sing Golkar, itu nak kiai pilihannya apa? P, P3, kasing nasionalis apa ini? Kari, wante. Lagi ono kafe, ya, terus kafe fatwa naran urut, bingung ya, bingung kok, lagi aku orang murid, lagi kayak mana kan bingung, pemain lagi pangeran wake, nak nanya aku rata aku kau laku sih situ, mending ono situ, terus orang kafe di kanda, wajah tadi masalun perumpamaan dan musrik ketemu musrik wasani. Kutai sing kaping video masalun lil wahid wal muwahid. Ini lil muwahid ya. Ayo muwahid ta wahid. Ana sing muwahid. Sing lil wahid ya ono. Ya wis sing lil wahid anut sing. Ya jong ya sing tulisane lil wahid anut lil muwahid. Mergo bandingane kan musyrik muwahid. Muwahid itu sing iman lho sing ahli napa? Tauhid. Wa dawta iki masalun perumpamaan lil musyrik kedung sing musyrik wa tani utai sing kabeh bindo iku masalun lil muwahhid. Muwahhid kan di pangeran sitok urusane jelas. Alhamdulillah. Alhamdulillah syukurillah wahdah. Terus setelah diketahui perbandingan itu dan yang benar mana alhamdulillah. Bal wahdah hal sini apa bal aksarum balik uti agak wong akeh ahlu mak ahla Makkah. Kocok ahlu Makkah ahla Makkah bal aksaruhum nak gantine hum yo ai ahla maka ebal aksaru ahli Mekah. Ah ribet. Tak umumnya kaya nak maca ahli Mekah mau ahli Mekah. Umumnya. Nah ahli Mekah kan ganti hum. Berarti bal aksaru ahli Mekah. Karena langsung ganti kabe ebal ahli Mekah. Maksudnya ganti langsung itu loh mas. Ya langsung ganti muktada. Jadi biasanya umumnya. Nah aku iso kabe loh, kadung pinter. Ya umumnya aku takut. Langsung ganti kabeh. Anut mufal lagi. Kali-kali dinut saage mulai mau tiku. Saage. Ya dinut ya. Hah? Ya, biasanya umumnya kiye diganti kabeh langsung. Ya Yohanes ya lu. Langsung tiku. Baru kan ahla Makkah Mas itu fae kan. Tapi ora apa-apa wis terserah kowe Kang. Apa iki engke ahla Makkah ahli ahla Makkah. Ono. Ngono ya kene wae. Ya, ahla Makkah ae ani. Oh, awak ada kok pinter-pinter. Sing umum, saya model umum aja, ben rada awam menurut. Halo. Apa jeng? Alun yo mungkin mutof ning Makkah. Pilihane lah yo ahla Makkah cek iso ani. Oh, iso lah ras kadung pinter kok ada lu. Kuwi udah kita pek rob. Kadang nahu kok apa kok bener yo, ya bener. Iku layak lamu na orang ngerti sopo aksaruhum tau asyurga orang ngerti maeng perkara ya siru na kang bakal dadi sopo ngake ilih maringa menal efesan kikso mulani fayu sirikun mongko ngelakoni sirik sopo aksaruhum sopo ahlu sopo ahlu mereka tidak tahu akibat apa yang mereka kesana yaiku akibat kena azab berhubung na ngerti fayu sirikun mulani tetep ngelakoni inna kasak temen siro ibu khilau bilni nabi iku mayitun bakal kabundut endam sama mayitun bakal mati
wong kafir-kafir kan mat kowe mbok rewangi ngono soben yo mati. Lah memangnya mereka agak indaka mayitu wa innahum esatamutu tekse bakal kabudut sira wa yamutu nan mati sapa wong akeh. Pala sama tata mongko ora ana kelebihan ing wujud maksude ora ana apa ya? Apa mas sama tata? Unggul-ungguan apa? Apa? Kelebihan maksude iku unggul-unggulan apa sih? Iku lho, ning gone sawi iku asyamata alfarah bibaliyatil adu. Jadi maksudnya ngene, kan jare wong kafir-kafir kan, mat, mbok rewangi ngono ke suben yo mati. Antri diruangi nguwaji bedudut wae mati yo tetep dipundhem misale cara cangkem melek kan. Memang iku gak di iku terus piye terus? Pala sama tata terus piye? Mengkoran keunggulan ya. Apa kiye kono mana? Padon-padonan. Iya nak wasamati ada sama kakan khutbah apa mulane. Anak khatib-khatib senengane kan wa na'udzu bika min. Coba jangan pisuan kan ngono. Padha ro kan. Ku pinter nak, jak miso-miso mana-mana. Oh, apa sama tata? Apa unggul-unggulan apa pisu-pisuan? Hah? Oleh-oleh. Oleh-oleh aja sauni-unimu ngono. Ya pokoknya maknane ngono apa? Melewalean film mati iklan kemak. Nah jalan tumburan opo ikilah ayat lama setap tahu semangsa yang ngeroso nyuwek no ngeroso suwe sobo kufar mau tahu enggak budi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi orang kafir kafir. Saya ikut orang mati mati gitu goro goro ay. Terus jawab opo yo nak memangnya kaji Nabi kabudu atau pokoknya terus gak umpo doa kok geger nama maksudnya. Kau yang misalnya dari kiai kan yo susah. Opo kau orang kiai terus gak susah. Kalau kau ngaji jalan intinya ngaji jalan tu opo. Lah kau ngono kau yang tok. Mbodoh rantu ya, oke. Ya kan itu jenis sawata yuk. Bangin, wajib boleh wangi aduh bujuk untuk apa? Lama yuk awar bujuk untuk apa? Eh, apa? Nah, teng tafsir apa maknanya? Apa? Faroh. Ayil Faroh di Bali adul adu. Seneng kalau musuhin untuk masalah gitu. Iya, Pak. Habis pokoknya bongsa itu lah. Ya, bentak turuti ya. Sekali-kali sakit ya, digajelaki terus. Tahun-tahunimu tak tompo. Diskon yuk. Bisa, buat awar lah ya. Pokoknya tak tompo yuk. Wale-wale ane tindak sak iki mansur. Pala sama tata mung ora ana wale-wale ri wujud ora ana kelebihan ora ana apa. Ora ana. Wes pokoke bangsa iku lho apa? Bil mauti kelawan kematian. Asal tumurun apa ayat lamas tabta usmangsane memper apa? Lama apa nganggep tuwe sapa kufar mau tok ngabdi Nabi. Cuma inaku mung kono lisa atamne sira kabeh ayuhan nas bima ing dalem perkara benaku antaraning sira kabeh malah zalim ya amal kiamat ing kiamat inta rabbikum tahtasimun wa iku gegeran sira kabeh. Ana iku sumben kowe be aku iku diuji ning arepe pangeran di sing bener di sing salah napa hadani khusmani ikhtasamu fi rabbi ane dawuh sayidina ali ana awwalu man yajsu baina yadayi rahman bil khusuma ya apa lo ana awwalu man yajsu baina yadayi rahman bil khusuma wong islam ku gagah nak wani tukaran ning arepe pangeran mergo ngetokno nak yakin iku hak tenan iki mas nganti wani. Kayak misalnya aku tukaran mbek Cak Anwar kok ngene wani diadili karo Mbah Mun kan saking yakine. Wes ana ora percaya wes ben Mbah Mun sih. Kok ben gagah tenan nek wani. Wes ayo matur pangeran di sing bener, di sing bener di sing salah. Mulane saya Siti Nali, aku wong pertama sing matur Allah supaya segera diputuskan di sing bener. Ya jeneng apa hadani Osman ikhtasamu fi rabbihim. Mergo zaman Sayyidina Ali mukhosomah ambek wong kafir sing perang Khandaq. Kan beberapa kali si Dina Limu Khosomah yang masyur di perang Khandaq kita belo asnam nasoral hijaru tamin safa hati roksi wa nasorutum Muhammad dan seterusnya kan walhasil ada Mu Khosomah nantono sing layak dadi pangeran itu apa? Nah, terus si Dina Limu ngantikan apa? Ana awaluman yajisu bena yadir rahman lil khusum ima inlam perkara bena kumantaran surah kabe minal madzolim sanging biro-biro gitu. Nah, termasuk urusan utang piutang ya, termasuk kowe tak gojlok iya oleh nuntut diseng bener. Gojlok yo dosa nyadap ilmu gak pamit. Wah, ya ribet tak ngono yo. Ora usah ngono ayo. Pokoke falyastafin lahul yaum. Tumainakum inda rabbikum ana sadine pikiran sira kabeh, tahtasimu na geger sira kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.